Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah menika dugi ayat 103 surat Al-An'am. Niki salah setunggaling wirid ingkang dipun waos sakbadane utawa badhe mlebet salat tobat. Ing wonten salat tobat sakderenge salat tobat kan diwaos pinten-pinten wirid. Salah setunggaling nggih. La tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Sing sering derek mujadah biasanya terus maos niki sakderenge jumeneng salat tobat. La tudrikul absaru sing dipun ngendikane kang santri iki di dikatekne tenan. Kalau mboten santri jelasnya rada-rada la tudrikul absaru. Dadi temen niku dipun ngendikane Gusti Allah niku ora iso didelok. La tudrikul absaru. Dadi Gusti Allah ora iso didelok. Tapi di sebagian ayat yang lain sing santri ya, khususnya sing santri-santri kula. Sing jenengan kula rada bingung jelasnya kedah pripun karena dasarane. Wonten ayat sing manggen wonten sanese niku dipun ngendikane pripun-pripuna mangke tingkatan tertinggi menika fahame ahli sunnah wal jamaah niku sak sampune ten akhirat niku kula panjenengan sami saged ningali Gusti Allah. Jadi kayak ada dua kubu yang bersebelahan. Satu ayat ngendikane Gusti Allah ora kena didelok. Satu ayat Gusti Allah kena didelok. Penjelasan yang pertama. La tudrikul absar niku jelasnya lek Gusti Allah niku ora kena didelok. Ini penjelasan. Pertama dulu tenan. Maka lek ayat-ayat ngene iki, ayat-ayat sing pokoknya ada perbandingan ini. Pokoknya ayat ini sampai surat Al-Isra memang angel gitu. Jadi ngaji tafsir niku lek si ayat Al-Baqarah sampai Al-Isra niku angel. Mereka campur-campur hukumnya kata madan nyai. Lah ayatnya ini kan. Jadi satu sisi dipun ngendikane karo ulama ahli sunnah wal jamaah sok nang akhirat iso ndelok Gusti Allah. Tapi ayat ini mengatakan la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar. Mungkin digantikan Gusti Allah ora kena didelok. Sing pertama tak jelas ki. Lek ayat-ayat ini gawe ngendikane Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikane kondisi-kondisi ayat niki halan duna halin. Jadi satu sisi yang ngono, satu sisi yang ini. Contohnya ini contohnya. Ben paham ya. Jadi ketika Gunung Semeru meledos, kuwi wong-wong do mlayu. Terus enek wong sing ngomong ketika Gunung Semeru meledos maka wong-wong do ngendongi anake. Jadi sing bener sing di mlayu apa ngendongi anake? Maka itu yang dinamakan halan duna halin. Jadi ya ada beberapa yang melayu, ana sing melayu karo ngendong anak. Jadi kapone nek keadaan ning akhirat niku ora kena dinapa nggih dibayangi. Utawa ngene. Kata ana jelas kene. Ning akhirat kuwi uang karo anak-anake bakal pisah. Tapi satu sisi ayat ngendikane engko ning akhirat iki bakal kumpul karo wong-wong sing ditresnani. Jadi kalau ada kontradiktif antara dua ayat. Dan ini ngendikane Ibnu Abbas. Cara maknani ayat-ayat kados ngoten niku jenenge napa? Halan duna halin. Jadi satu sisi yang ngono, satu sisi ya ada kejadian-kejadian yang lain. Itu pun biasa. Urip dhewe pun kadang-kadang ya ngono. Satu sisi lek luwe yo mangan, satu sisi lek luwe kadang-kadang yo malah dolan. Pokoknya tidak ada beberapa tempat dan kejadian yang berbeda. Maksudnya halan tuna halin. Itu yang pertama. Terus la tudrikul absaru. Terus pertanyaannya kan terus
Lah sakjane niku Gusti Allah niku saged didelok napa ora? Iku jawaban pertama. Ya mergo ning akhirat niku sak mutlake Gusti Allah. Dadi ya siji iso didelok, siji ora iso didelok. Satu waktu bisa dilihat, satu waktu tidak bisa dilihat. Itu yang pertama. Yang kedua terus pertanyaannya terus Gusti Allah sakjane iso didelok apa ora? Dari ayat 103 la tudrikuhul absar. Masalah Gusti Allah iso didelok utawa ora didelok cara mikire mboten ngoten, Pak. Jenengan selama ngangen-ngangen ayat-ayat ghaib kados ngeten iki mbok dokne kaya dene cara mumbayangne ayat-ayat dunya utawa kejadian-kejadian dunya niku ora bakal iso ketemu. Ya, dadi contohnya kaya urusan ruh kok diurusne karo jisim niku wis ora bakal iso ketemu. Dadi wong nek mati ruhe ning ndi wis dinalar kados napa nggih angel. Dadi carane ndelok pripun? Carane ndelok nggih bentuk kepasrahan, bentuk keyakinan kula panjenengan sami kaya ten hikam nika dipun ngendikane nikmatul ijad wa imdad. Menungso niku ora eneng, dadi eneng ya ora ngerti carane. Dari ada menjadi tidak ada lagi menungso ya ora duweni ikhtiar apapun. Lah nanti juga seperti itu. Paham kalau ini ya? Jadi bentuk kepasrahan menungso benar-benar di luar batas kemampuan akalnya. Contoh lek turu, makanya Gusti Allah kan wamin ayatihi kan kuadah wamin ayatihi didadekne sebagian ayatku ing dalam judul, sebagian ayatku ing dalam turu. Ini bentuk-bentuk menungso sing mboten saged akalnya mboten saged nyanda. Turu nyapa kok didadekne sebagian ayat Gusti Allah. Jenengan lek melek ngeten iki. Jenengan lek melek ngene iki bar lungguh arep ngadeg niku mulai duwe krentek, mulai duwe kemauan terus tenaga eneng iso ngadeg. Tapi lek jenengan turu terus tangi, kuwi sing ngrentekne tangimu sapa? Lah cara bayangne ndelok Gusti Allah nggih ngoten niku. Lek pancen diparingi iso ya iso. Ora ya ora padha mek wong sing ora iso duweni ikhtiar apapun terhadap beberapa ketetapannya Gusti Allah. Contohnya ijad wa imdad niku jenengan dari tidak ada, dari Adam menjadi wujud kuwi ora duweni ikhtiar apa-apa, ora iso berbuat apapun. Dari ada sekarang ini urip niki engko mati ora duweni ikhtiar napa-napa, matimu kapan ora ngerti, terus caramu mati piye gak ngerti, ya sama. La tudrikul absar nggih ngoten, sakjane iso ndelok apa ora ya. Tetep ahli sunnah wal jamaah ngendikane saben sesuatu sing duweni sifat niku mesti duweni zat. Dan saben sesuatu yang memiliki zat berwujud niku mesti iso didelok. Lah carane ndelok piye? Lah iki sing dadi masalah. Makanya antara ahli sunnah wal jamaah kalih tiang-tiang Mu'tazilah Khawarij ayat-ayat ini dadi masalah. Dadi lek jenengan tapi jenengan ora tau mikir, jenengan muka Quran mau ora tau lho maksudnya. Jadi jelas ini terus kowe mentelang ngono ya digopo ngono maksud kula nggih. Tapi kalau sudah ilmu ngono ben ngerti lah ternyata Quran iki kaya ngono ilmune ora mung mbok jimat wae. Maca latul absaru ping 4 ping 7 rezekine dadi akeh ngono ya. Terus maca Yasin ping 3 disebule ning epek jotos wong bledos ndase kan. Wis ngono kuwi ae ngono maksud kowe. Ora tau gelem ngeji ilmune ngene iki. Bareng kula dhewe ngeji ten jenengan, kula maca pirang-pirang kitab kula kangge mulang panjenengan wis kaya ya ngopo kok ruwet kaya ngene lah. Ngoten. Dadi paham ya. Angele kula jelasen jenengan paham. Enak jenengan wis enak kudu. Sok mlebu surga bareng-bareng. Kalau sing mikir jenengan domblong tok ya domblong tok ora paham pisan. Kula wangsul iki. Angel. Aduh ngene lho carane iki. Lek ahli sunnah wal jamaah niku ngeten. Gusti Allah kan duweni sifat. Ya mulai Ar-Rahman, Ar-Rahim, semua macam-macam sifat Gusti Allah. Lah tiyang ahli sunnah wal jamaah duweni pakem tentang Gusti Allah niku ngeten. Sesuatu yang bersifat niku pasti memiliki zat atau sifat itu menempel kepada zat. Sesuatu yang berzat itu pasti berwujud. Sesuatu yang berwujud itu mesti iso didelok. Niku hukumnya ahli sunnah wal jamaah. Lah, wis teko kene tok wis mandek kok. Ora satus tekok carane ndelok piye. Carane ndelok niku bukan wilayahnya kita. Seperti halnya kowe turu tangi. Ini kan jenengan ora duwe ikhtiar napa-napa to.
Tapi lek lungguh ngene lek melek ngadeg ngono kan sik duweni krentek, duweni usaha to. Duweni karep iso ngadeg. Tapi lek kowe turu tangi niku duwe ikhtiar napa mboten? Mboten, maksudnya jelas-jelas kowe turu tangi jelas sing nangis sinten? Allah, ngoten lho, paham ya Mas. Makanya salah satu ayat Gusti Allah niku turu. Lah sami kados ayat penciptaane kula panjenengan sami. Menungso niku dugi Adam niku reneng dadi wujud niku dhewe ora iso milih dadi anake sapa, lahir tanggal pira, ibuke sapa, bapake sapa ora iso milih. Tidak ada ikhtiar manusia sama sekali ya. Dari wujud mati, jadi ora iso milih. Mati neneng di carane tabrak motor apa ceblokan kayu ini ora iso milih. Pokoknya ku yo dari tidak ada menjadi ada istiane Gusti Allah, dari ada menjadi tidak ada ya tidak ditiadakan oleh Allah. Ini sing dimaksud ora ini ikhtiare manungsa. Lah la tutrikul absaru nggih ngoten, ketika manusia nanti bisa melihat Allah atau tidak ya pasti bisa. Ning bisa niku ahli sunnah wal jamaah ya tutuk wilayahmu mbok perdebatne ngono lho maksud iki. Terus mbok delok terus piye? Makanya kula ngomong ngaji niki kali santri nggih wonten khalaqa wonten amrukum utawa wonten amre Gusti Allah. Di antara khalaq karo amr niku beda. Amr niku perbuatane Allah, khalaq niku penciptaane Allah. Makanya lek ngendikan masalah ruh, kulir ruh min amri rabbi. Jadi lek ruh niku min amri rabbi. Tapi lek wa ja'ala wonten wa ja'ala mulai wa ja'ala minal laili, katakan wa ja'ala lan dadekake sinten Allah minal laili sebagian malam niku nggih wa ja'ala. Mungkin wonten khalaqa dan ciptakake khalaqas samawati wal ardh. Ini beda-beda, maknanya dadi beda. Tapi yang jelas jenengan ora paham niku nek tak dudoi sitok wae. Quran itu ketika berbicara khalaqa maka konsisten khalaqa kabeh. Ketika berbicara amruhu niku amruhu sedaya. Ketika berbicara napa? Ja'ala kabeh. Jadi ketika ayat itu berbicara tentang sesuatu yang bisa dimanfaatkan mesti ja'ala. Ketika berbicara tentang untuk menunjukkan keagungan Allah mesti khalaqa. Ketika berbicara yang manusia tidak ada ikhtiarnya sama sekali mesti berbicara dengan amruhu. Niku mesti konsisten ngono kuwi. Angel to? Lah menakku wae kandhane menakku karek ngrungokne tok ngom tak ngantuk kene sing mikir maca kitab nggih. Kok mlebu surga nih napa, Pak? Aku kok mau milih kaya jenengan tak kandhani. Paham dong gitu nggih. Anda ya wis men. Paham angel to? Anda nih wis to. Itu kitab tuh. Itu yakin ora bakal diwaca. Yakin mau diwaca di waliin to. Kemauan untuk memahami pun mau diwaca iki ora duwe. Sing penting wis maca. Gitu to. Oh, sesuai nek Gus ya ben dijelaske. Minimal lho gitu. Jenengan menjadikan saya Nek disinggal dulu nganu bukune setan. Lah iya minimal kan hatimu ki enek kepinginan paham utawa ora kan ngono ki. Angel kalimat itu tinggal susah tekok negosiasi jelas lah paham deh kan memang tapi lah aku piye siji aku memahami teksnya dua caranya memahami kok kerja pindo Pak terus kowe nek kene drongap turu iki terus omah aku ki kanca Kanjeng Nabi ora kancane Jibril Kanjeng Nabi kok pas nyebar agama kok kancane Israil tak entek iki Pak buyar mawon Gusti lan pateni kabeh mawon Delalah Kanjeng Nabi kancane Jibril, kancane Israil entek tenan. Diulang wangel pun danjane setan mawon Gusti ngeskecane percaya mawon. Paham boten iki? Ora paham tak balene. Dadi sama halnya ketika panjenengan tidak memiliki ikhtiar atas apapun. Kowe turu tangi kan gak duwe ikhtiar. Terus kowe dari wujud dari tidak ada menjadi ada ya ora duwe ikhtiar. Maksudnya ora duwe ikhtiar kowe ora iso milih dadi anake sapa. Terus kowe iki dadi anak wong sugih apa wong larat ya ora iso milih jujuk lahir. Mulai wis lahir ngene iki matine kapan ya ora iso nentok. Nah ini sama. Sing penting kowe tetep nyekeli lek latut rikul absaru niku nomor 3 ora bakal iso ndelok Gusti Allah niku ketika di alam dunia. Niku tambahan ning kono kang maknamu. Jadi yang dimaksud latut rikul absaru. Ora iso ndelok Gusti Allah niku cukup ing dalem alam dunia. Ketika nanti kita berada di alam akhirat itu tetap ahli sunnah wal jamaah memiliki kemungkinan untuk bisa melihat.
Dari rumus apa? Sesuatu yang bersifat itu pasti menempel pada zat. Zat itu pasti berwujud. Lah wujud kuwi logikane mesti iso didelok. Ahli sunnah wal jamaah. Lah carane ndelok iki sing dadi masalah. Sering didiskusikan, sering diseminarkan, yo membahas ayat-ayatnya iki. Dan jenengan sing dadi jamaah kula rada waras. Ngene-ngene iki rasa didiskusekni. Wis rasa mbok go ning warung. Piye Gus Allah iso didelok wis ora usah tinggalan enak oleh ngombe kopi harus sedot-sedot lah merokokan. Nah, makane para wali-wali ini Gus Allah nggih ngoten. Nggih tak duda iki. Carane wis rada dhuwur sithik jelas ra paham, jelas ra paham. Mau paham wis alhamdulillah. Makane para nabi, para wali niku wiritan ngeten-ngeten iki. Wiritan ngeten iki. Wiritan sing akune wis ora eneng. Wis ora nduweni penyunan apa-apa. Maka selawat sing apik niku, selawat sing apik, selawat sing asli damelane Kanjeng Nabi, selawat sing napa nggih, selawat sing kelas 1 ngoten nggih, kelas atas. Nggih selawat sing kangge tahiyat niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sampai hamidum majid. Niku selawat sing paling asli niku paling apik. Tapi bangsane selawat Al-Fatih, selawat Nasriyah, selawat Nariyah niku wonten kemakhlukane kabeh. Wonten apa? Nyuwune kabeh. Jadi sampai para wali niku ngerti sirine selawat. Tak dudu itu nggih. Makane jenengan ora paham ta apa. Sirine selawat niku ngeten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ketika orang membaca seperti ini logikanya ngeten. Makanya para wali niku ngerti sak sirine. Sirine itu apa yang terrahasiakan dari suatu lafaz tersebut. Lah ade kan ora. Ade kadang donga sak ucap-ucape sementing amin kabeh. Tapi para wali ngerti sak sirine lafaz itu. Sirine ngeten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Harus ada Allahumma nih. Jadi Kanjeng Nabi niku sosok sing wedine pol-polan kalih Gusti Allah. Saking wedine Kanjeng Nabi kalih Gusti Allah, maka Kanjeng Nabi nyuwun pirang-pirang umat ini ndongakne Kanjeng Nabi. Ora sesat iki rumah kita. Jadi ketika kita mengucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ini berusaha kita membantu Kanjeng Nabi, mergo Kanjeng Nabi niku makhluk sing paling wedi kalih Gusti Allah. Jadi sirine sampai kaya ngono niku. Kalimat Allahumma niku lek wali mon sampai tembus sampai kados ngoten. Ade ora mung cangkeman bolak-balik lek ping 100 muga-muga hajate kabulne kabeh diwaca 30 isuk 70 bengi nek maca 100 terus hajate donya 30 dikabulne 70 akhirat. Wis ngono kuwi mboten jimat. Tapi lek para wali mboten. Panjenengan bayang nek selawat niku pundi nyuwune pundi makhluke pun mboten wonten blas. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sampai hamidum majid. Wa ala ali sayyid kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Lan kebagusane Muhammad ini sami kalian kebagusane Kanjeng Nabi Ibrahim sampai hamidum majid. Lah kowe wae sing bendina maca ora tau maknani niku, apa meneh sampai ngerti sirine lafaz. Nah termasuk latu trikul absaru ngeten iki wonten siri-sirine sing wali sing ngertos. Nah niki sing gaene didamel wirid sing nomor 4 kula jelasne. Wiridan niku sing sae sing boten wonten kemakhlukane kados ngeten iki. Niki kan ngendikane Gusti Allah niku ora kena didelok mata. Tak dudoi sithik wae carane maknani sirine. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Gusti Allah niku ora kena didelok mata. Wa huwa yudrikul absar. Lan Gusti Allah niku iso ndelok sekabehane. Wa huwal latiful khabir lan Gusti Allah niku sampai sing lembut-lembut pun khabir. Khabir niku teliti, ngerti, pirsa. Niki lafate kan utuh ngeten iki maknane. Paham iki? Dan niku ora mandek teko kene lek para wali. Jadi ketika orang itu membaca la tutlikuhul absaru. La tutlikuhul absaru, ya Allah Gusti Allah kuwi ora kena didelok mata, tapi Gusti Allah niku ngerti awake dhewe. Maka tiyang sing maca la tutlikuhul absaru niku uripe mesti ngati. Paham iki mriki? Tapi aji kan mboten la tutlikuhul absaru cukup ngapung ten lesan ngoten Pak Bibit nggih. Nah, nggih makane kula iki ngoten niku. Paham, Pak? Siji lho kan aku jelasin berapa papat ya. Dari kalimat la tutrikul absaru sampai wawal latiful khabir papat. Ditambah seneng. Maco le ora ngantuk, ngaji kok ngantuk. Kudu dadu kan ora ngantuk. Ngaji kok ngantuk.
Nggih niki wiridan dadi kudu sampai dimaknani ngeten. Wong Gusti Allah wae ora iso didelok, tapi Gusti Allah iso ndelok awake dhewe. Lah wong sing iso maca la tutrikuhul absaru niku uripe ora mungkin petita-petiti. Ya soalnya dari maknane kados ngoten niku. Tapi kan ada mboten mung diwaca lafate tok ping pira. Terus enten mbok tekone fadilah Gus mau niki niku fadilah napa? Umure ben barokah wong iki iso. Soale mbok lafat. Napa kok lafat iki rezekimu ben akeh. Lah wis kowe iki seneng sing ngono-ngono kuwi, ngoten lho, paham nggih? Nah sakniki rada waras sithik lah, saiki rada waras. Sing ngono-ngono iki mulai ditinggal. Wis biyen, saiki wis mulai ditinggal. Dadi yo mulai ngerti kalih maknane. Terus yo ora duwe kegantungan apa-apa yo mung golek ridone Gusti Allah. Terus munggah-munggahe sampai teko saged ndelok Gusti Allah. Lah para-para waline Gusti Allah niku rasa ngenteni nang akhirat ning donya kadang kathah sing sering saged ndelok Gusti Allah. Lah saged ndelok niku maknane ngrasakne, terus kemudian maknane niku ngrasa diawasi macam-macam niku wis ngene wae bali teng ngaji wae pinaringane Gusti Allah. Menungso ra iso, ikhtiar niku ra iso. Niku jenenge hakikat makrifat. Niku pinaringane hadiah Gusti Allah. Pun clear nggih. Pun tetes ben mujadah maca niku wis paham. Saniki ayat 104 niku kan duwe kitab yo ora fotokopi terjemahane jelasne kan ya angel. Ayat 104. Qad ja'akum basairu mir rabbikum faman absara fali nafsihi wa man amiya fa 'alaiha wa ma ana 'alaikum bi khafid. Niki ayat 104. Qad ja'akum basairu. Basair niku hujjah. Kalau jelasnya sithik-sithik. Ngaten nggih. Makane ini pentingnya ngaji. Duh, semoga oke. Iki pentingnya ngaji. Teman-teman wis teko. Teman-teman wis teko apa basair hujjah. Mir rabbikum saking pangeranira, saking Gusti Allah. Hujjah niku ngeten. Sesuatu yang dapat memenangkan. Jadi statusnya tetap memenangkan. Sesuatu yang dapat memenangkan, wis gampang nih nggak jelasin panjenengan. Sesuatu yang dapat memenangkan argumen orang-orang yang tidak suka dengan agama panjenengan utawa keyakinan panjenengan. Niku jenenge hujjah. Ini penting saat ini. Agama niki hujjah. Jadi yang pasti ini sampai diteliti kali Imam Nawawi, sampai diteliti kali Hadratus Syekh Imam Asy'ari, sampai ulama-ulama Nusantara neliti ayatnya teni kabeh. Contohnya, jadi Imam Nawawi ini kan selama di Mekah. Imam Nawawi ketika di Mekah itu kan kondisi Indonesia dijajah kali Londo. Niku ulama niku nggih mikir kali ayat-ayat kados ngeten iki. Jadi ini Islam iki mesti menang. Tapi kok ini negaraku sedang dijajah Londo, jadi janjine Gusti Allah iki. Akhire ngowelu ngurusi ngoten-ngoten niku kleru-kleru sithik kan mesti ngilangi Gusti Allah ya. Akhirnya ketemu ayat kali qad ja'akum basairum mir rabbikum. Dadi sing wis mesti menang niku ketika hujjah panjenengan niku sendenan ten Quran utawa ayat-ayat Gusti Allah ngeten iki. Niku mesti menang. Jenengan debat karo sapa rek urusane wis Quran mesti menang. Lah masalahnya kowe ora tau buka Quran, ora tau ngerti hujjah-hujjah Kanjeng Nabi ning wong-wong kafir. Mengane kula nate jelasne cuma teng panjenengan. Contoh kan wong niku kan cara balekne hujjah niku kudu cerdas. Lah cerdas niku manggene teng Quran. Contoh nggih. Wonten jamaah kula sing ngeten iki. Tapi nggih niku wonten sing spontan dibimbing Gusti Allah ora kelawan Quran nggih wonten, tapi fungsine ngaji niku dienggo nggugah kecerdasane panjenengan. Contoh paling sederhana ngeten. Contoh sing ngendikane kali Quran. Wonten surat napa Al-Isra niku wonten. Contohnya ya, mat lek pancen kowe iki nabi, kudune nabi iki malaikat, ora menungso kaya kowe kuwi. Pokok jawabane Quran sederhana. Lek nabi ni malaikat, moko menungso sing didakwahi karo malaikat ya kudu malaikat. Sederhana jawabannya, tapi mematahkan argumennya mereka. Nah, contoh sederhana. Contoh-contoh sederhana yang kata sering mboten masuk akal saja nih, cuma niku mengke dibumbui setan dadine sempurna. Aku ora seneng karo ngajine kiaimu. Logikanya putus kowe njawab nih, aku ora seneng ngajine penak. Mesti jawabane logikane
Nafsumu mesti ngoten. Tapi lek hujah-hujah Quran mboten ngoten. Lah kowe iki ora seneng apa tau melo. Ini kan hujah yang sudah mematahkan argumennya mereka. Paham nggih? Lah agama niku hujah ngoten niku, ngoten. Kanjeng Nabi dilok nih. Nabi kuwi tetep teko Syam, Nabi kuwi tetep teko Palestina. Sekabehane Nabi niku mesti keturunane Ibrahim. Kok iso ngaku-ngaku Nabi iki piye? Jawabane Kanjeng Nabi ditutuhke. Piye-piye Nabi Ibrahim ki tau urip ning Mekah. Buktine kae enek makom Ibrahim. Selesai, hujahnya rampung, dhek ora iso ngomong piye-piye neh. Nah, niku sing jenenge hujah, mematahkan argumen-argumen dari lawan. Lah niku qad ja'akum. Sing dimaksud qad ja'akum nggih Quran iki. Lah dengan piye carane iso pinter hujah lek ora tau buka Quran. Terus pokoke di ngaji mah. Syukur-syukur mungkin wonten majelis tafsir. Ora ya pokoke maca Quran mawon. Niku nanti hujah mah akan terbangun. Ngoten. Dadi wong yang cerdas. Faman absara fali nafsihi. Terus kemanfaatannya kanggo awakmu dhewe. Faman absara fali nafsihi. Dadi wong sing cerdas hujahe niku kemanfaatannya kanggo awake dhewe. Mungkin temburi di ngendikane. Dadi ora gampang kegawa menungso, ora gampang kegawa apa nggih kesesatan-kesesatan itu. Mergo agama niki hujahe kuat. Tapi gini kalau bos ngaji tafsir ngeten iki bingungnya ngeten. Duh piye? Lek kula mulang kali santri kan rada gampang. Dalam artian santri sing ngerti tafsir, sing ngerti maknani, sing ngerti. Lah ngeten iki kula ngaji kali jenengan kan repot kula ngeten. Iki maca ya ora, kok ujug-ujug wis diulang tafsir. Lah sedangkan jenengan badhe kula terangni sesuai tafsir Imam Suyuti ora paham. Tak jelas nih tafsir pokoknya jenengan paham. Kondisi di luar sana wong alim niku kata. Iki piye to ayatnya ini kok dijelasne kelawan kondisi ngeten. Susah gitu. Tapi sing jelas qad ja'akum basairum mir rabbikum. Dadi agama niku basair. Jamak iki basirah. Basirah niku bukti-bukti yang dilihat dengan mata hati. Niku basair. Mangane wong niku lek sering ngaji, sering maca Quran niku mesti cerdas. Mergo qad ja'akum basairum mir rabbikum. Dadi maksud Quran kuwi wis teko ning kowe. Telah datang kepadamu bukti-bukti tentang keesaan Allah di mana nih ngoten nggih saged. Nah, makanya Quran ini makanya Kanjeng Nabi niku agama niki agama hujjah. Dadi apa lek engkel-engkelan kok masalah agama niku mesti bener ya awake dhewe, gak usah wedi. Tapi lek terus penelitian tentang oknumnya dan itu sing akeh salahe. Tapi lek meneliti tentang agama Islam terus tinggal perbandingan mesti bener. Tapi lek meneliti oknum utawa pelaku agamanya ya wis sing trouble mesti ning kono. Faman absara fali nafsihi wa man amiya fa 'alaiha. Sing ora gelem manut karo isine Quran wa man amiya fa 'alaiha. Niku resiko ditanggung sendiri. Ya kan. Terus piye kondisine terus piye, Pak? Nggih, makane penting pokoke ngaji wae jenengan teko mawon, wis teko di rumah niku. Contohnya kan ngeten, Pak. Repot tingkatan itu yang ngeten. Iki wae tengah ngeten. Quran iku ndawuhi awake dhewe ngidul. Awake dhewe dikongkon ngidul. Ya lho kok jenengan posisi jenengan ben ngerti tenan. Quran iki ndawuhi awake dhewe kon ngidul. Apa wong niku gak gelem ngidul niku wis kena khitab wa man amiya fa 'alaiha. Dadi jenengan tetep ning tengah. Karo tangga iki sing rukun. Iki berarti kan dikongkon kalih Quran. Niki ade gak budal ngidul, niki ade tetep teng tengah. Niku wis salah nih. Salah sing nomor loro dikongkon ngidul enek wong sing malah ngalor. Tingkatan nomor. Lah jenengan iki ora ngerti Quran blas, tapi mau ngalor ngidul sak karepmu. Kok disalahne Gusti Allah? Ngono ora ngerti Quran kok. Ah, posisi jenengan paham ten pundi nggih. Nah, niki sing kemudian manusia itu diklasifikasikan menjadi 3 oleh Imam Ghazali. Jadi ketika manusia itu tidak tahu dan tidak punya kemampuan untuk tahu agama, maka dia dikhitabi sik mlebu surga. Imam Ghazali. Ada orang yang tahu tentang agama tapi agama niku dibelok-belok nih. Zamane wong Yahudi Nasrani, agama asline teko sakniki mulai jenggok-enggok nih. Dadi wong saiki
wong sing menganut Kristen hari ini, dia mengakui Kristen, tetapi Kristen sing asli wis banyak perubahan. Iki lek ngendikane Imam Ghazali sik ada kemungkinan dilebokne surga. Lah sing nomor 3 wis hukum mutlak sing ora mlebu surga. Ngerti agama, tidak tahu agama, tapi dia memiliki kemampuan untuk tahu, tapi dia gak gelem belajar. Niku tiang-tiang kafir Mekah, tiang-tiang sing ora gelem mlebu Islam. Lah jenengan wis mlebu Islam. Lah kalau sakniki gelem golek ilmune apa ora? Lek ora gelem sing penting tetep ceklan la ilaha illallah tetep surga ngoten nggih. Makane ngajine dibanding mawon, wis penting mlebu surga. Wa ma ana alaikum bihafid. Sampaikan Muhammad, wa ma alaina bihafid. Tugasmu itu hanya menyampaikan. Orang duweni kehendak apapun iki. Kados kula ngene penting kula mulang. Ora ning urusan kowe rubah utawa ora iku ora ono urusan. Wa kadzalika nusarriful ayati. Tak bantu dengan beraneka ragam, tak bantu dengan mengulang-ulang beberapa kali ayat. Jadi ayat Quran itu bahas niku mau sejarah, peringatan, ancaman ini pun niku mau. Wa kadzalika nusarriful ayati. Wa liyaqulu darasta. Wa kadzalika nusarriful ayati. Demikian kami niku Allah nggih. Wa kadzalika sing mengkono-mengkono nusarriful ayati, menganeka-ragamkan ayat atau bukti-bukti ini Gusti Allah. Supaya mungkin dadi bukti, dadi hujjah Gusti Allah dumateng tiang-tiang sing gak gelem iman. Nyapa kok kowe gak gelem iman padahal wis tak kei bukti-bukti tentang aku sakmono akeh. Di nusarrifu niku kehebatane Allah dinggo nyegati lek wong-wong kok arep gak iman niku ora ening celah. Kula mboten melok agama jenengan ora jelasne kula tentang panjenengan. Nah niku akhirnya terbantah semuanya dengan ayat-ayat Gusti Allah sing dipun paringi niki. Wal yaqulu tarasta. Lah niki sing dadi khilaf niki mulai mlebet hukum sosial mungkin nggih kula jelasne niki. Dadi niki Kanjeng Nabi. Wal nubayyinahu liqaumi ya'lamun. Niki sampai sakniki penyakit ngeten iki wonten. Wal yaqulu tarasta. Dadi Kanjeng Nabi niku sik jamane cilik niku duweni tangga. Tiang Romawi pandai besi, tukang pandi. Kanjeng Nabi niku kula wangsuli duwe tangga wong Romawi, agamane Nasrani, penggaweane pandai besi. Kanjeng Nabi niku tau ditingali tiang, niku tau dolan ning ngene wong pandai besi niku lek mboten pisan pindho. Nggih mung niku tok, lek gak ping pisan ya mung ping pindho. Lah niku ceritane nggih. Nomor kalih Kanjeng Nabi niku wong ora iso maca, ora iso nulis, tapi iso cerita Nabi Musa, iso cerita Nabi Lut, iso cerita nabi-nabi sadurunge. Padahal mboten saged nulis. Akhirnya digembor-gemborne fitnah, digembor-gemborne hoak. Waliyaqulu darasta. Muhammad kuwi iso ngomong kaya ngono kuwi, Quran kuwi gawenane Muhammad, tutuk gawenane Gusti Allah. Nyapa kok Muhammad iso cerita kaya ngono? Mergo Muhammad biyen tau diwulang pandi wesi wong Romawi sing agamane Nasrani. Niku fitnahe wong-wong musyrik Mekah dumateng sinten? Kanjeng Nabi. Pun paham? Niku akhirnya ditutup kali ayat walinubayyinahu liqaumi ya'lamun. Quran iki sifate niki mireng niki. Mangane jenengan turu ya apa pokoke ikhlas nih turu. Tapi Quran iki walinubayyinahu liqaumi ya'lamun. Quran iki kanggo tiyang-tiyang sing liqaumi ya'lamun. Liqaumi niku kaum ya'lamun sing pengen ngerti. Jadi sampeyan bali ngrungokne kabeh, atimu pengen ngertine sepira. Lek kowe pengen ngertimu 5, kowe ora bakal oleh ngilmu sak dhuwure 5. 5 wis pol-polan. Jadi daya ingin tahumu itu pinten. Lek daya ingin tahumu 4 oleh 3 wis api. Paham nggih? Dil nggih. Tadi balik ning awake dhewe ditutup kelawan walinubayyinahu liqaumi ya'lamun. Jadi fitnah sing dikembangne kalau balik teng ayat iki kudu bolak-balik kan jelasin jenengan. Ketika ayat ini kangge Kanjeng Nabi terus ngendikan kowe arep mitnah aku sak karepmu. Sing jelas Quran ini sangat luar biasa. Lek kowe pengen ngerti ya bakal ngerti isi jerone Quran, lek kowe kemakan fitnah itu ya terserah. Niku zamane Kanjeng Nabi. Lah sakniki dibalik teng awake dhewe.
walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Niatmu teko omah rene mang piye? Lah jenengan niate majelis nggih namung oleh pahalane majelisan iki. Pun dilihe. Lah jenengan nek pengen ngerti isine Quran, seperti itulah pencapaian panjenengan. Kowe pengen ngertimu 10, maka olehmu ora mungkin luwih ka 10. 9 utawa 8. Sifate Quran menerima seberapa kemampuan panjenengan dan seberapa keinginan tahuan panjenengan. Ya lamun niku wong sing pengen ngerti. Niki dirogoi atine dhewe-dhewe. Mangane ora usah ngateni wong sing ning jaba kono sifate Quran. Dan Quran itu kula niki khatam tafsir ping pinten nggih, kali lari-lari nggih khatam sebelah. Tapi kula saben ngaji ora ono entek, mesti ono ilmu baru dugi Quran iki. Niki sing kula alami. Jenengan ora tau ngalami kaya kula, men yakin rata. Tapi kula piyambak yo mulang yo ngaji niku mengalami beberapa pengalaman sing wis tak mek kata. Niku kula ngajine niku tetep wonten ilmu sing anyar. Niku salah setunggal mukjizat. Jadi kula dhewe sing ngrasakne, dadi iso cerita teman-teman panjenengan. Tergantung seberapa kemauan panjenengan tahu tentang isine Quran. Niki sing saged jawab awake dhewe. Lek jenengan wis ya'lamun, maka ittabi ma uhiya ilaika. Ittabi melo, laksanakan iso, melo ma uhiya ilaika, apa yang sudah diwahyukan kepadamu. Lan awake dhewe niku arep melo apa? Wong sing deloni wae ora ngerti. Saged dong ngene nggih. Arep melo apa? Wong isine Quran 30 juz niki ora ngerti. Malah ten omah nu wonten Gus Quran juz 31. Malah kowe ya. Wah ya repot iki malah. Ayo kok menawa kowe nyetak dhewe. Makanya kan mulai dewi terus kula pun nggih. Niki fair-fairan mawon sing pengen ngertos ngilmune nyeran fotokopi piyambak terjemahane ayat 103 sampai 115. Sing pengen tumbas kitab dhewe. Tumbas kitab Iblis niku jane ya ora padha karo kitab kula Iblis niku pira 10.000 niku. 12.000 tipis ning per juz. Gini kok sing penting jenengan tuku dienggo nggugur liqaumi ya'lamu. Sawise liqaumi ya'lamu jenengan ngerti isine Quran, lagi ittabi ma uhiya ilaika. Saat ini niku kathah tiang-tiang ngomong syariat agama, tiang-tiang ngerti kembali ke Quran hadis. Lah kuwi isine Quran ora ngerti kok. Bengak-bengok uripmu ora melok tatanan syariat. Lah kuwi ngerti ora, Mbah? Ya jarane wong ngono. Repot. Ittabi ma uhiya ilaika mir rabbik. La ilaha illa huwa. Ketemu ora ono kitab ya. La ilaha illa huwa. Ngeten, lek kula pendhetne dugi kitab Imam Sanusi ya, Ummul Barahim. Santri tak dudai, santri paling rumakno. Kowe rata-rata lek mulang kan ngene, la ilaha illa huwa. Ora ana pangeran kang wajib disembah illa huwa kejaba mung Gusti Allah. Lah Imam Sanusi leh maknane ngene kan, makna keren iki ning Ummul Barahim. Ngene iki kan tak konukani kitab Ummul Barahim. La ilaha ora ana wujud iku maujud illa huwa kejaba mung Gusti Allah. Wis jelas ini mungkin wis malah kedurun. Ittabi ma uhiya ilaika mir rabbika. Sakwise kowe ya'lamun maka kowe elonono apa-apa sing wis diwahyani marang kowe teko Gusti Allahmu. Sing isine kowe kok mbok sinau ape mengerucut yang menjadi satu ilmu nggih menika la ilaha illallah. Jadi puncak dari semua ilmu itu adalah mengesahkan Allah. Jadi aneh, wong sakniki niku aneh. Ora manut Quran, wong sakniki jelas ora manut Quran. Anake pinter sekolah, pinter kedokteran, pinter sarjana iki. Yang puncak dari semua ilmunya adalah tidak takut kepada Allah. Tapi yakin jenengan presani iki. Sakniki pun fenomena, kula pun neliti. Jenengan pun juga sama. Mane gelem teko ngaji mergo wis tuwek-tuwek. Ini lho Pak, maksud kula ngeten. Habibie ya sing ngendikane dhewe, Habibie ya wis ngomong dhewe. Jadi tiang niku salah satu kesalahan kan kula sering jelas nih ngeten. Wong pinter niku sing dimaksud pinter niku wong sing ngerti Gusti Allah. Ora pinter kados pemahaman tiang modern sakniki. Ya dadi wong pinter niku wong sing ngerti Gusti Allah.
ngerti hukum-hukume ila akhirih. Nah tiyang saniki mboten pinter niku sing notabene sekolah, terus engko munggahe gaweane mapan, niku wong pinter. Terus munggahine sukses. Niku paradigma berpikir orang sekarang. Nah, ketika ilmu-ilmu mboten penting, mungkin kalau jelasnya dinten Senin nggih, mergo winjing ngaji ten Duyung, Senin mungkin ngaji Minhajul Abidin niku sing untuk kitab itu Mas Tendin. Mungkin kalau jelasnya ngilmu sing wajib niku napa kemawon. Ngendikane Imam Ghazali. Maka menjadi dadi lucu, wong sakniki niku pinter sekolah, pinter macam-macam niku. Ujung-ujungnya dia malah jauh dari Allah. Tapi mergo dhek wis dibekali ngilmu sing akeh tapi mboten ngilmu sing wajib. Maka nanti ketika tuanya rata-rata tiyang niku pasti mengalami haus spiritual. Gara-gara kleru leh sinau kecil. Moko bocahnya di pondok nih cekol-cekelan kitab tipisnya mesti niku Akhlaqul Tanem. Terus kalamnya apa kitabnya? Jawahirul Kalamiyah. Niku ngenal-ngenali Gusti Allah, sifatnya Gusti Allah, 20 sing cari sakmene. Dimulai dikenali kali Gusti Allah. Niku mawon tuwek sing blendes, Pak. Metu teko pondok kondisi ekonomi menekan, akhirnya dhek bakul buah, akhirnya ra kober ngaji. Niku santri. Lah jenengan tambah blendes. Padahal ujung-ujungnya semua dakwah saya pun juga mengarahkan pada panjenengan mondoknya anak, ngoten lho, sama. Karena dari ma uhiya ilaika min rabbika la ilaha illa huwa. Jadi sekabehane ilmu itu mengerucut paling atas adalah takut kepada Allah atau mengesahkan Allah. Makanya pun sakit ditinggali mulai saniki. Wong sugih-sugih niku saniki masyaallah. Niku bareng tuwek pengen brek bondone diwehne kanggo perjuangan Islam. Karena dia merasa gagal masa lalunya. Gagal mboten gagal urip tapi gagal apa? Kurangi pemahaman terhadap ilmu-ilmu agama. Anehnya yang berikutnya, wis ngerti kowe iki gagal paham, anakmu sing mbok kon ngetutne lakumu, ngono lho Pak. Fahmi iki? Maksudnya apa? Ndi anakmu sing mbok dititeni pesantren ndi? Dia tetap mbok kongkon mengikuti jalurmu toh. Sekolah formal. Orang cecek nih karo kiai. Ya sudah pasti hasilnya nanti sama dengan jenengan barang tua dia ngelak. Haus dengan nilai-nilai spiritual. Akhirnya terus tua dong ngaji kan tadi diulang ya apa? Ampun, Pak, ini ya. Tapi lain jenengan tetap pengen anak keturunanmu mengikuti jejak langkahmu ya Allah alam. Baliknya tengah jengwau tugas kula niku namung menyampaikan. Ya. Wa ma ana alaikum bihafiz. Kula niku ora urusan kali panjenengan, sementing dakwah nggih kula sampai nih, ngilmune pangeran kula sampai nih. Dene jenengan katimbalan utawa ora niku kantun likaumi ya'lamun, tergantung keinginan persone panjenengan itu berapa persen. Kalau keinginanmu cuma di angka 40%, jangan berharap kowe ngerti agama itu di atas 50%. Niku logika mentahnya atus ngoten niku. Nah sakniki kuatah. Mane kula niku cerewet, masalah ngeten cerewet. Lah ora lucu iki piye to, Pak? Kowe tuwek-tuwek ngaji. Mbok cedhek nih awakmu karo kiai. Anakmu gak mbok titipne kiai. Lah terus sing cedhak karo kiai kan kowe tok. Lah anakmu, anak wis mungkin kesane kados kula ngeten iki seolah-olah kan kowe bakal ngono to. Jadi saiki tekon iki pomo wong iki 30 nggih disurvei wae sukani kuesioner. Mungkin jawaban lek nggih pomo saged balikku sekolah kecil badhe ten pesantren. Kan lho nggih. Pomo wektu niki iso balik kula tak nyantri mawon terus ora sekolah ruwet donya kados ngene. Kowe iki wis ruwet lho. Kowe ngerti anakmu kok ora mbok pondokne tapi kok kon mbok melok jejak langkahmu ngono. Iki aneh yang kedua. Mangane ini kan muhasabah dhewe-dhewe. Nah yo balike nang weteng nek. Padahal kiai sing mbok subyo-subyo ku ya sering mbok rasani. Lah ya Mbah Yejudi. Wis rasaket kedua kula mah. Gusaan wis mau ngaji kok yo mangan. Yo di mobil yo. Udhe akhir ra iso ngono. Wis coba cegati dhewe. Ya wis, urip mbok kafir-kafir dhewe ya karepmu. Ngel.
Masyaallah nggih. Dadi wis maca Quran iki iso kaya diudani sitok-sitok. Ya wis kudu fair, ngomong ilmu kok Pak. Ora usah tersinggung. Ora usah tersinggung. Kaya jenengan pengen ora tersinggung kaya malam Sabtu rasa ngaji Pak. Wis samo ngono maksudnya. Ngaji sing rada enteng-enteng ngoten mawon nggih. Jancuk usahane wis ngomong. Wis ngono ae ya. Dadi wis malam Sabtu rasa teko maksudku. Teko sing malam Jumat, malam Ahad ngetok ora apa-apa. Santai bro. Jelu men apa Terus nggih tak dudoi. Kalau jelas nih sita-sita ayat kalau jelas nih oke ternyata orang yang fotokopi. Ittabi ma ukhya ilaika kalau balen nggih. Ittabi ma ukhya ilaika mir rabbika. Terus elonono lakukan apa yang sudah kamu ketahui liqaumi ya'lamun dari ayat sebelumnya. Apa dari punjul semuanya la ilaha illa huwa. Bon, tuki mriku wonten waqaf. Ini nek ngasto kitab mesti wonten waqaf. Insyaallah niku waqaf jim. Terus dipun ngendikane wa a'rid anil musyrikin. Dadi aja mbok eloni wong-wong sing musyrik. Ngeten Pak, tak dudoi. Urip niku kudu ngilmoni ngeten. Jenengan iki seneng dhuwit mboten Pak? Seneng. Ya rumah tenan. Iki ora didune kok. Iya. Saya mulang karo wong rada gendeng iku kudu melok gendeng. Sing waras aku tok ya percuma, malah kowe ngarani aku napa? Gendeng wong sing waras aku tok. Wa a'rid 'anil musyrikin ya. Jenengan seneng duit. Nek jenengan seneng duit, lonte niku seneng duit ngono. Seneng. Sampai dhek direwang ngedol awake mergo dhek seneng duit. Dugi mriki kita. Bedone kowe karo lonte apa? Kowe lu jawab ya. Lonte lanang kowe ora eneng. Bocah tetak nyauri. Oleh lonte lanang jenenge lonta. Cowok goblok ora wis umus. Terus koruptor, tukang ahli maksiat, ini seneng, omah apik seneng. Jenengan sing ngaku-ngaku ahli ibadah, ya seneng omah. Nah iya, duit itu memang harus dibahas duit. Maksud kula ngeten, kesimpulannya, apa nilai jualmu? Apa nilai jualmu yang bisa menjadi alat pembanding dari wong-wong iki? Jawabannya apa? Ibadah, ngoten lho Pak. Maka ibadah utawa sujud marang pangeran ini sebagai bukti perbandingan lek kowe iki beda karo wong-wong iki mau, ngoten lho. Bayarno bro. Apa bayar bisa? Kon, abalene nek. Wa a'rid 'anil musyrikin. Lek pancen jenengan iku didhawuhi wa a'rid lan aja melok-melok 'anil musyrikin saking wong musyrik. Maka jenengan kudu ning bedane. Cobi to. Pak Man budal jam itu bakal pentol. Itulah kamane pitu iki. Jam itu bakal pentol. Istri wangi bismillah tawakkaltu ala Allah. Mbah Mudin jam itu ya budal ning sawah. Pak Pendi jam itu jaman biyen budal ngantor. Lah saniki jam itu nunggu Pertamini kan ngoten ta. Sami ya, sami. Bandar Sabu, Pak. Bandar Sabu niku ora jam itu, Pak. Tengah tahun wis budal. Wis rasa ngerti aku tekan ndi ngerti ku. Kula ngertos. Setengah 3 bengi dhek wis budal. Dadi urusan dunya kowe sik eneng apa-apane karo sing ahli maksiat. Pak Ranate setengah 1 malah budal golek duit bisa. Tak dhuwure. Kan repotnya ngene ta, repotnya ngene bro, repotnya ngene lho. Aku ngaji petentengan kowe ora paham, tak selingi guyon kowe malah paham guyone. Wis repotne. Aku balik ning intine iki ukange lah lho jan kok. Rugi tenan, aku tenan iso ngaji rugi tenan. Aku penak dadi kowe. Namung Gusti Allah, Gusti mengelek kula dilahirke mulai manut sing niku mawon. Apa ini? Maka kesimpulan nih, jenengan harus punya nilai pembanding toh Pak. Karo wong-wong niku pembandingmu ki apa? Satu-satunya yang bisa membandingkan panjenengan ya nilai ibadahmu. Lelek wong-wong niki mawon anak ini mesti digoleki sekolah terbaik, SMP, SMA yang favorit.
Lah kowe kan yo ngono terus ora ono bedane neh. Moko lek kowe ke anake wong ahli ibadah, maka anakmu kudu mlebone pesantren supaya beda. Aku golek bondo dari jam 7 sampai mulai sekolah caca jam 2. Pak Pendi ngantor jam 7 mulai jam 3. Pak Rana teng setengah 1 bengi wis budal. Lek ujung-ujungnya bondo niku dinggo nyekolahne anak padha. Lah ya apa bedamu? Niku sing disebut wa'arid anil musyrikin. Bodong iki mriki. Lah kowe mulai sakniki niku apa sing dadekne pembedamu apa? Sing menjadikan kamu beda dengan orang-orang niki napa niku dudonan ning Gusti Allah. Wong kowe iki mau duwe-duwe oke, niku lek perlu anakmu ya mbok sekolahne luar negeri. Nggih mboten? Lah anake wong tukang korupsi niku niku luar negeri kabeh sekolah Pak. Terus bedanya apa meneh? Maka yang bisa membedakan satu-satunya hanya nilai-nilai ibadah. Niku mau sih mbok nyang ya lek udan gak teko. Kowe wis melarat, ora duwe nilai jual, udan gak teko. Caraku yo mboh. Maksud kula, nilai pembedamu ki apa? Kowe lha tak bedhei. Kowe yakin kowe ora manut aku, yakin entek. Nyun sewu. Kowe duwe apa kowe? Ayo saiki mikir ngono lho. Dil ya iki ya. Dil ya. Makane sesukne malam Sabtu rasa do teko, Pak. Entek tenan. Ya tahu minggu ngarep lah malam Sabtu lho. Maka pacunan dewe jenenge fastabikul khairat. Saya harus menjadi beda dengan dia. Jawabannya kowe dhek isu wis budal. Bengi mulai, kowe isu ae sik turu ngono. Daerah kita ndadu kan isu budal lho. Terus ewa semono kowe kok subuhmu jam 7. Terus menangmu ning ndi lho. Wis donyamu remuk kalah karo dhek, akhiratmu petuan karo dhek. Ning neraka nyapu to ora melok aku. Iya banyak nih. Ayo, makanya nilai jualmu itu apa ngono lho. Wa'arid anil musyrikin. Apa sing bedane karo wong-wong kuwi apa? Wis mangkane kudu mbok golek. Niku lek wis pun Gus kula tetep wonten bedane. Anak kula ten pondok, ra ketang anak kula 5 sing loro ten pondok. Oke. Sudah mulai ketemu bedane. Nah, kemudian harus ada bedanya lagi dalam hal ibadah. Sing ora iso bedakne mung sitok niki, Pak. Sing ora iso bedakne mung sitok niki. Napa sing ora iso bedakne? Sujud niki sing bedake. Dari sakwise kula kalih jenengan wis padha, orientasine padha-padha akhirat, sing bedakne kula kalih panjenengan iki namung sujud. Karena yang lain kemungkinan dia bisa melakukan. Enggak dionceki poso, dia iso nglakoni poso. Mau dia ora poso Ramadan, minimal dia pasar koperasi poso. Utawa dia duwe nadar-nadar sing pengen diet, pengen apa dia poso. Walaupun dia ora Ramadan lah, intine mau apa Ramadan dia poso. Terus dia zakat ya zakat. Sedekah dia ya sedekah. Lonte itu ya sedekah. Apa dia duit kancane ra duit mesti disilise, sedekah misal. Umrah, dia duit bisa umrah. Sing beda nih sujud. Jadi tingkatan tertinggi. Orang bakal tiang-tiang itu sujud ora bakal. Saged ngilani. Tapi lek panjenengan ora duwe nilai sujud, fa'ani bikasrati sujud ya ora ana bedane dari perbandingan ibadah. Lek kowe rasa sing teko kene, kowe sing teko pertama mawon ya. Selama niki kowe harus dudang-dudingo alhamdulillah kula pun ngaji benten kali tiang-tiang niku. Secara kehidupan kuwi padha karo wong-wong kae. Wong-wong kae golek dhuwit tinggo nyekolahne anak-anak itu sekolah ning SMA negeri, STM negeri, SMP negeri, kowe duwe anak ya mbok sekolahne ning padha. Bedane apa? Sing tak khawatir nih lek wong-wong kuwi malam Selasa gelem melok ngajine Mbah Yai, rampung Pak entek kowe nanti menang blas. Maka setelah kamu dadi apa? Padha. Malah si apik wong-wong kuwi. Donyane minimal dia sempat enak. Kowe donyamu wis remuk. Pun nggih. Ayat wis rampung kabeh. Walau sya'allahu ma asraku wa ma ja'alnaka 'alaihim khafidha wa ma anta 'alaihim biwakil. Ya Muhammad, ora ono
ora ana kewajiban kowe ngurusi donyane wong-wong kuwi. Bukan tugas kamu untuk membuat mereka beriman. Bolak-balik ditutup ngeten iki. Dadi sawise kula bengak-bengok, sawise kula melucuti mentelanjangi panjenengan, tidak ada kewajiban saya kangge ngurusi panjenengan. Wakila, tugasmu itu tidak untuk mengurusi dan menguasai mereka. Kamu bukan raja atas mereka. Jadi kula niku ora duweni hak napa-napa terhadap panjenengan. Sementing ilmune pun kula caosi dhumateng panjenengan. Wakila, kula niku namung ngekeki gambaran-gambaran padang tok, berita-berita gembira, cedhakno ulama. Cedak ulama kuwi wis dudono lek kowe tresno karo Gusti Allah. Pondokno anakmu, cedhakno ulama, ben rezekimu barokah. Saged kula namung ngomong ngoten. Selebihnya mbok lakoni utawa ora ditegur karo Gusti Allah, wa ma anta alaihim biwakil. Kowe ora duweni hak apapun terhadap apa yang kamu sampaikan. Pun clear nggih. Dadi kula nggih ngomong ngeten, budal karemu ora budal karemu. Pun akhirnya wala tasubbu bener. Wala tasubbul ladina yad'una min dunillah fayasubbullah atwam bi ghairi ilmin. Pun akhirnya bar diomongi to. Bar diomongi ngeten iki terus wong niku pemahamannya ngilmune beda-beda. Kalau konteksnya Quran tetap kafir Mekah. Makanya kalau kan bolak-balik kudu kula sisipi ngeten iki ben ketika diupload niku ora rusak ngoten. Ngaji tafsir dihukum-hukumi dhewe mboten. Konteksnya ini adalah tetap kafir Mekah. Nah, jenengan ben paham kula urut nih ayate. Sak samune tiyang niku nggih kula urut nggih. Sak samune tiyang niku walinubayyinahu liqaumi ya'lamun, seberapa inginnya dia tahu tentang Quran. Sawise wong-wong kuwi mau ngerti isine Quran, ittabi ma uhiya ilaika mir rabbik, maka kemudian orang-orang itu terus mengikuti atau mengamalkan isinya, sing ujungnya adalah la ilaha illallah wa arid anil musyrikin. Pun kula jelasin niku wau, terus kula lepas tanggung jawab terhadap apa yang saya sampaikan. Berarti kula duwe kefahaman dhewe, jenengan duwe kefahaman dhewe dari konteks la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah niku kula didik anak kula, berarti mulai dini harus saya kenalkan tentang Allah. Kula pondokne, kula ken hafal Quran, kula ken belajar ilmu-ilmu kitab ulama salaf ila akhiri sampai fasih ngucap la ilaha illallah. Dan jenengan mewadai la ilaha illallah ini kudu sugih, kudu kerja, kudu sukses ila akhiri. Maka terjadi perbedaan antara kula kalian panjenengan. Yang jelas wa ma anta alaihim biwakil. Saya sudah tidak bertanggung jawab terhadap apa yang kamu laksanakan. Mun nggih. Mun. Lah sak sampun ngoten wala tasubbul ladina yad'una min dunillah. Lek napa? Lek maknane asli jangan kamu memaki-maki sesembahan mereka. Jadi konteks ayatnya dadi ngeten. Satu riwayat mawon, satu riwayat. Kalau pendene sak riwayat. Riwayate ngeten. Jadi Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan niku pradul dumateng Abu Thalib. Bapak Sayyidina Ali, Pak Kanjeng Nabi. Niku kondisine Abu Thalib pun gerah pun badhe sedo. Muhammad lan kanca-kancane dan beberapa sahabatnya, Rasulullah dan beberapa sahabatnya. Niku lek tawaf ten Ka'bah niku ketika Fathul Mekah niku mawon, niku berhalane jumlahe sik 300 swidak. Dadi sik akeh banget. Niku Fathul Mekah, apa meneh sadurunge Fathul Mekah. Lah saben tawaf niku Kanjeng Nabi lan sahabat-sahabat niku mesti misui berhala. Berhala jancuk. Sesuk wong kafir iki gregeten, Pak. Oh, Gusti Allah yo jancuk. Akhire Gusti Allah negur Kanjeng Nabi, "Mat omong ngono, Mat. Umatmu aja ngelokne sesembahane wong-wong kafir." Lah napa Gusti? Ganti aku sing dilokne ngono. Gara-gara umatmu ngelokne Gusti Allah wong-wong kuwi ganti aku sing dilokne. Paham ya begini. Mau Kanjeng Nabi sampai ngendikan ngeten. Salah sijining dosa gede, kalau tak karo ngiling-ngiling ya. Salah satu dosa besar itu ketika anak itu memaki orang tuanya. Kalau Suli, salah satu dosa besar itu adalah ketika anak memaki orang tuanya. Ketika Rasulullah menyampaikan hadis niki, sahabat niku tanglet. Ini hadis napa Kanjeng Nabi? Ya mboten mungkin toh. Wong anak kok memaki orang tuanya. Maksudnya ngene kan? Ojo sampai anakmu kuwi ngelokne wong tuane
bocah liya. Karena dengan anakmu memaki orang tua orang lain, maka kemungkinan orang itu juga akan memaki orang tuamu. Jadi wong Jawa jarene apa? Wong nandur mesti ngundur. Kon, paham nggih? Kalem-kalem ngaji tafsir. Niku asbabun nuzul. Akhirnya pemuka-pemuka Quraisy niki sowan dumateng Abu Thalib. Karena Abu Thalib jenengan disepuh nih, jenengan dadi panutane kula sak kanca. Jenengan kagungan ponakan jenenge Muhammad. Niku kelakuane elek. Sak kanca-kancane. Apa tawaf ning Ka'bah mesti misui berhala-berhala utawa tuhan-tuhan kami. Mbok dilikne Muhammad niku. Akhirnya Muhammad ditimbali. Dari Kanjeng Nabi ditimbali ke Abu Thalib. Sing diceritakne Pak-pakmu bener lho. Nggih memang ngoten niku. Terus saiki karepmu piye? Muhammad kon nglereni kebiasaan kuwi, kula nggih bakal nglereni musuhi Muhammad. Wis ben padha-padha wis duwe salah dhewe-dhewe. Terus Muhammad ditekoni, Kanjeng Nabi ditanglet kalih Abu Thalib. Iki pak-pakmu duwe musuh sing apik kaya ngene tak jaluk kowe yo manut ta Muhammad. Terus Kanjeng Nabi ngendikan, nggih, kula bakal mandek leh ngelok-ngelokne berhalane wong-wong kuwi, ning kula ora bakal mandek dakwah Islam. Terus medal hadis yang masyhur niku, jika matahari di tangan kananku, rembulan di tangan kiriku, saya tetap akan melanjutkan dakwah ini. Asbabun nuzul. Pun paham nggih? Nah, niki secara konteks ayatnya. Secara pemahaman sing kula bangun kalih panjenengan dari awal tadi, sakwise kula kalih panjenengan ini memiliki perbedaan apa? Pemahaman, maka aja mbok lokne. Yen pun kowe ora bakal ngelokne panjenengan. Jadi anakmu ora mbok pondok ni yo wis itu hakmu. Ora bakal mencela. Kowe ora usah ngelokne aku. Wong kowe iki anakmu ora mbok pondokne sing ngelokne aku. Gus santri jenengan iki gudiken. Mbok rada resikan. Iki kan cangkem rusak iki. Wong kowe ora gelem mondokne anakmu tapi komentar masalah santriku ya. Wis cangkem rusak. Atu wam bigori ilmin. Jadi ojo sampai didhawuhi kalih Gusti Allah ojo mengolok-olok atau mencaci maki pemahaman yang berbeda. Kadzalika zayyana likulli ummatin amalahum. Demikianlah sistemnya Allah. Kejeruane Pak. Jenengan padu. Misal kula niki padu karo ndendit. Terus kula ngelokne bapake ndendit. Maka ketika saya ngelokne bapake ndendit, kula mboten sadar. Lek kula niki nggih sedang ngelokne bapak kula dhewe. Maksudnya pripun? Karena aku ngelokne bapake ndendit mesti potensi ndendit ngerti ngelokne bapake kula ngoten. Pun dil nggih. Lah niki jenengan lereni. Lek wong Jawa sederhana ngendikan apa? Lek gak gelem dijiwit aja dijiwit. Pun amin wis. Kudu di ngaji ning ngono kok jenengan wis angel ra ngono. Summa ila rabbihim marji'uhum fayunabbihum bima kanu ya'malun. Nggih, kula wangsuli tadi terjadi perbedaan pendapat antara kula kalih panjenengan. Apa puncak dari semua ilmu itu adalah la ilaha illallah, maka anak mulai dini kudu dipondokke, kudu dicedhakne kalih kiai. Ternyata kula kalih panjenengan berseberangan. Ngoten nggih? Summa ila rabbihim. Wis ora saling kelen-kelen, ora usah saling memaki. Marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Engko bakal dikumpul kabeh kali Gusti Allah ten akhirat. Sing bener sapa? Pun nggih. Nah, niki jenengan beto ten kaidah-kaidah sosial. Orang yang beda dengan panjenengan niku ora usah mbok pegeli, ora usah mbok lakne, ora usah mbok caci maki. Selesai sampai sini nggih. Padha-padha ora ngerti sing bener sapa. Clear, pun paham nggih. Sampai apa mawas apa enggak bocon nek nyontok di sangelan. Peniku rampung sampai ke wakaf. Saya kaya pira. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'adhum ayatul la yu'minuna biha. Pokoknya niku pesan kula jenengan beto tentang kaidah-kaidah sosial. Wa aqsamu billahi ayat 1 songo. Nah ini mulai. Kalau kaitnya nggak buat ini. Saling kalau kaitnya benten mau. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim.
Niki lah Kanjeng Nabi jelas ini konteksnya Kanjeng Nabi kalau jelas ini gampang, tapi jenengan ben paham kali ayat ini kan sing luwih paham kan ini, sing luwih penting kan ini kula. Ngeten. Lek wong Mekah nggih, wong kafir kali Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi ditantang, wa aqsamu billah, billah nggih. Demi Allah, karena dia juga percaya Allah. Demi Allah, aku ora bakal iman karo kowe mat, lek kowe ora bakal iso nekani mukjizat-mukjizatmu. Kalau dikembalikan kepada konteks ayat sing pun kula bangun dari awal, ketika jenengan milih A, kula milih B, iku ora sambok pertentang nih. Lek pancen mondok niku mesti bener Gus, buktene, ora usah ngoten. Pun deal nggih, paham nggih? Aku ora bakal iman karo kowe lek kowe ora iso ndutone mukjizat-mukjizatmu. Qul innamal ayatu indallah. Kanjeng Nabi namung jawab simple. Qul innamal ayatu indallah. Aku ora iso ngono-ngono. Aku padha karo kowe. Kuwi kabeh kagungane Gusti Allah. Ben. Wa ma yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wong-wong sing iman, sakniki contone ngeten, jenengan jamaah kula kabeh. Wonten jamaah-jamaah tiang-tiang kerang sing mboten nderek ngaji kula. Niku nantang dumateng kula. Kula mboten bakal nderek ngaji ning jenengan Gus, lek jenengan urung dudohne kedigdayane panjenengan. Pun paham nggih? Lah jenengan iki jenengan pengen tiang-tiang niku melok ngaji awake dhewe. Akhirnya jenengan wa ma yus'irukum anna idza ja'at la yu'minun. Jeneng Nabi terus jenengan matur malah Gus mbok dituruti. Aku ora bakal melok ngaji Gus, lek jenengan urung iso mlaku dhuwure banyu. Ngoten. Lah jenengan iki mergo ngerti lek kula niku utusane Gusti Allah, kula mesti saged mlaku dhuwure banyu. Sing jenengan akan jerawan tekan kula. Jenengan tutune Gus, kebisanane jenengan. Ben tiyang niku isin utawa ben tiyang niku mlebet agamane awake dhewe. Dadi Kanjeng Nabi dipaweksa terus kali para sahabat. Wa nuqallibu afidatahum. Kanjeng Nabi jawabe ngoten. Mboten kula jelas nek ayat kula ceklek-cekleki ngoten mawon sing penting jenengan sing maos kitab nggih diwaos dhewe sing ora maca kitab yang percuma jawabane sampeyan entek. Wa nuqallibu afidatahum. Kanjeng Nabi jawabe ngeten. Pirang persen? Pirang persen? Misalkan ngeten, Gus jenengan ora cok lunak kali tiyang niku. Rien sak derenge dadi komunitas sing pakem kados ngeten iki. Dari sebagian jamaah kula niki. Dari sebagian jamaah kula niki wonten sing ngomong ten kula. Gus, lek tahlil lak mboten usah cepet-cepet ngoten to. Tahlil nggih nderek umume mawon kesane tiyang-tiyang niku purun nderek ngajine awake dhewe. Sami, kontennya sami kados ngeten iki. Maka tiyang sing ngomong ngoten terus kula tantang. Lek sampe tahlilku alon padha karo umume tahlile wong-wong, berapa persen kamu bisa menjamin tiang-tiangku melok ngaji kula? Paham iki? Kanjeng Nabi nantang. Lek aku iso ndudohne mukjizatku tenan, keyakinanmu berapa persen orang-orang itu bakal melok agamaku? Tiang-tiang niku ora mergo agama, ora mergo mukjizatku no. Tiang-tiang mergo ndablet teko kono niku. Wa nadaruhum fi tughyanihim ya'mahun. Mboten kula jelasne. Sane 111. Walau annana nazalna niki diduduhne kabeh kalih Gusti Allah niki. Akhirnya terus kula ngomong. Walau annana ora usah pengin tiang-tiang niku melok ngaji kula. Misal sing ngomong wonten Dedit. Terus Dedit tak tantang ini, pirang persen dit? Kowe iso jamin sakwise tak dudohne mukjizatku tiang-tiangku melok ngajine aku. Pun paham iki? Akhire kula matur, ngene dia. Walau annana nazzalna ilaihimul malaika, pomo aku iso nekakne malaikat, wa kallamahumul maut, aku iso nangekne wong sing wis mati, wa kasarna alaihim kullasyai'in kubula. Lan sekabehane bukti-bukti liyane tak kumpulno. Wa makanu liyu'minu, mereka tetap tidak akan beriman. Ngaji niku agama niki kados tiang-tiang Tawang Rejo niki contone. Dugi mriki ya ora diundang, dugi mriki nggih mergo atine dhewe. Makane kula ngaji niku ora seneng diundang. Sing gelem melok nipun melok mawon. Mergo ditutono apa-apa ora bakal. Walau annana, walau itu kalimat perandai-andaian yang tidak mungkin terjadi. Dek kowe kok bar rabi karo aku takjak dolan ning bulan. PPKM iki wis rampung, kowe engko takjak budal ning bulan. Itu perandai-andaian yang tidak mungkin terjadi. Walau annana.
Jadi jenengan lek tanget kula, Gus pripun carane tiang-tiang sing derek-derek ngajini panjenengan saged derek ngajini panjenengan. Gini ku kuasane Gusti Allah. Wajib eding namung siar, Kemis, Jumat, Sabtu ning omahe suwe kuwi ning pengajian. Selebihnya tidak ada paksaan untuk mereka supaya ikut kita. Mergo walau annana nazzalna ilaihimul malaika. Aku iso nekane malaikat, aku iso nguripi wong mati dan beberapa bukti yang lain, maka nuliyuk minu tetap tidak akan bisa menjadikan mereka ikut ngaji nih awake dhewe. Illa ayyasha Allah, kecuali Allah menghendaki. Wis paham nggih? Jadi jamaah kula sinten mawon Pak Ji contone saged nggawa tiyang Tawarjo sakmene bali. Atine dijaga, ora sak kemlen. Terus tiyang-tiyang niki saged ngaji mergo panjenengan. Kabeh niki teko illa ayyasha Allah. Kowe iso teko kene mergo ditutut atimu kalih Gusti Allah. Tidak ada sebab apapun yang menyebabkan panjenengan bisa sampai sini. Bon, deal nggih. Walakinna asrahum yajhalun, tetapi kebanyakan orang tidak mengetahui ini. Nggih, rahasiane Gusti Allah dinas kalih Gusti Allah walakinna aktsarahum yajhalu. Dadi rumangsane hukum sebab akibat niku tetep kuat ten uteke menungso. Niku sing dingendikane aktsarahum yajhalun. Tidak banyak orang yang tahu. Dadi wong-wong ngeten iki ngertine tetep Pak Man, Pak Agus niki iso ngaji mriki mergo Pak Tarmuji. Paham iki? Wis, dil ngene iki. Dadi kowe iki iso mangan mergo kerja. Mboten iso mangan ki mergo Gusti Allah, iso kerja ya mergo Gusti Allah. Tetapi walakinna aksrahum la ya'lamun, la yajhalun. Dadi ngertimu kowe iso kerja, kowe iso mangan mergo lemu kerja, kowe iso mangan mergo sawahmu panen. Ini terus yang dikatakan walakinna aksrahum yajhalun. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin atuwas sayatin wal ins wal jin. Tak tutur iki. Angel iki. Ini kalimat penting. Sayatin, wah jenengan yo ngerti. Sayatin boten wonten alif lam mim. Bentuk mriku lah jelas ngeten. Jenengan sing pun ngaji ngeten iki godhone gedhe. Nang sing pun pelaton iki. Ngeten-ngeten, kalau jupone kaidah sosial mau. Rumah ini penting. Jenengan bisa sebagai pelaku atau jenengan sebagai yang dilakukan, sebagai objek atau jenengan yang dijadikan subjek. Rumusnya ngeten. Ketika fitnah itu disebarkan, rumah kita nanti. Ketika fitnah itu disebarkan, maka manusia tersebut selalu dalam keadaan siap untuk ikut menyebarkan. Ini rumus awal ya, mungkin kalau jelas nih. Jenengan ini lungguh ning warung gak ngerti apa-apa. Terus kabar niki dugi. Tak kandhani. Iki yang berita menggemparkan. Beritane ngeten. Niku dipun ngendikane Quran walitas gho ilaihi. Jenengan sing diceritani niki wau niku kondisi asli nih. Jenengan sudah pasti siap untuk menyebarkan berita berikutnya. Paham iki? Nah, hati-hati. Ini rumus awal ya. Dihitapi karo Gusti Allah waliyardhuhu. Tiang sing kados ngeten iki disebut kalian Gusti Allah tiang sing boten saged percaya dumateng alam akhirat. Waliyardhuhu waliyaktarifu ma hum muqtarifun. Dadi lek wonten fitnah utawa berita ora bener mlebu jenengan cukup meneng selesai pada jenengan. Ya ora sampe selesai nih, aku dhewe krungu suarane wong ning kono jarene ngene. Bener apa ora? Ora usah. Karena sifat aslinya manusia walitasagho. Ketika dia menerima fitnah itu selalu siap untuk menyampaikan kepada yang lain atau siap menyebarkan walitasagho. Dir ngene iki, paham nggih? Lawang sulit dugi ngajeng. Simpun ngantuk sarengon. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin atuwas sayatin. Hati-hati. Ketika kamu dengan kebenaranmu, ketika kamu sudah meyakini kebenaranmu, kados ngeten iki, wis gelem ngaji ngeten lak perkara sae. Berarti jenengan wis meyakini niki perkara sae. Maka aduwan sayatin, maka panjenengan mengke bakal digodho, dibisiki kalian sayatin wal ins wal jin.
Setan sing dimaksud ten mriki duduk setan niku wonten kalih nggih. Kalau jelas nih Mas, jenengan mboten ngasih kitab oleh kula bingung. Syayatin ketika jenengan pun melok ngaji ngeten iki, jenengan tetap dalam kondisi tergoda. Dan sekarang memang terbukti. Syayatin sing dimaksud setan ten mriki, setan wonten kalih. Setan sing dipethuki Kanjeng Nabi Adam pas ning surga nika. Kalih setan sing wujude al-ins wal jin. Nggih, dadi kula wangsuli setan itu dibagi dados kalih. Setan sing dipethuki Nabi Adam sing critane nika, sing godha Nabi Adam daru wa qul nika, kalih setan sing bentuke al-ins wal jin. Nah, ketika wasayatin, maka ayat ini menghilangkan setan sing zamane Nabi Adam. Maka ketika panjenengan seperti ini selalu akan ada setan-setan yang berwujud manusia ataupun jin. Sudah berapa banyak keluarga kula panjenengan sami jamaah AWD sing mulai petal ngaji ini ya gara-gara setan dari wujud manusia ataupun dari pembisik-pembisik itu terpon. Clear nggih? Mau dibuktikan masyarakat ngoten nggih? Niki hati-hati. Yuhi ba'dhum ila ba'din zuhrufal qawli ghurura. Tiang-tiang itu membisikkan. Yuhi itu senes yuhi. Yuhi itu dipakai lek dimaknani wahyu. Tapi yuhi lek jenengan ngaji makna gandul mesti maknane yuhi niku maknane mesti bisikan. Tiang-tiang itu membisikkan sesuatu yang nopo nggih. Sing omongan niku diwolak-walik. Kesimpulannya tiang sing omongane molak-malik berarti tiang niku sinten? Setan. Ya rumah kita nanti. Maka kalau ngaji walaupun matur, ketika panjenengan menerima berita yang itu sifatnya hoak atau fitnah, kemudian panjenengan ikut menyebarkan, maka posisi panjenengan sebagai apa? Setan. Ini cekel ini. Mau langsung kalau lewati ayatnya 113. Walitasgha ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhir. Maka manusia itu cenderung untuk ikut menyebarkan berita. Ya hati-hati nggih, makane kumpul wong ten warung sing pun kula dudone fadilah ning warung, sing penting dipaksa seneng. Dari wis ning warung niku dihindari perkataan-perkataan apa? Berat. Wis mulai ngomong wong tinggal Heji kok enak, kopi ini dulu lagi kok produk pahit, apa gorengannya anyar pun bahas kuliner nih mau. Mergo sekali ini panjenengan walitas go, aku ingin kurung berita. Jadi ini pengajarnya dia digeruduk karo banser. Sedikit berkembang fitnah nih. Sing melok nyebar fitnah niku walitas go. Itu sifat asli ini manusia waliyar dohu waliyat tarifu. Maka tiang sing kados ngoten niku disebut kali Gusti Allah tiang-tiang sing ora percaya karo akhirat. Iku maksudnya dosane sampai sak mono gedene. Penyebar napa? Fitnah. Pun balik ten kaidah sing awal dhewe wau lho, Pak. Beda niku wis ben. Sementing jenengan ora maki-maki apa yang diyakini oleh orang lain. Rumusnya niku cekel. Nah, ketika masalah sudah semakin kacau, mergo fitnah niku sudah masuk dan sudah menyebar ten kerang niki, afa ghairallahi abtagi hakaman. Nggih, rungokke niki, rungokke tenan. Sinten mawon sing seneng kalih kula dirungokke. Ketika fitnah ini sudah menyebar, afa ghairallahi abtagi hakaman. Jadi wong kafir kalih Kanjeng Nabi ini kan wis deadlock, Bapak, padu terus. Akhirnya wong musyrik niki ngomong dumateng Kanjeng Nabi, wis mat, awake dhewe ora iso akur. Awake dhewe rampung nih masalah dhewe iki marang hakaman, marang hakim. Maka Kanjeng Nabi jawab, afa ghairallahi abtagi hakaman. Siapakah yang lebih baik menjadi hakim kecuali hanya Allah. Dadi fitnah pun nyebar, pun diselehne nafsune, tawakal dumateng Allah. Niku sing dingendikane kali Imam Syafi'i, fitnah kuwi ora usah mbok klarifikasi. Sinten mawon sing seneng kali kula, ora usah mbok. Sapa sing ngomong kuwi kono tembus, sapa sing ngomong tembus, ora usah. Wong aku sing difitnah wae tenang-tenang wae. Mergo ngendikane Imam Syafi'i, semakin kamu klarifikasi fitnah tersebut, maka semakin besar. Tumbar.
Mergo afa ghairallahi abtagi hakaman. Hakim yang paling bagus itu adalah Allah. Ora asa pengen mbok kecerukne, ora asa pengen adu arep, rampung peneng. Nah, ini kan kebiasaan dhewe. Pani ora kecerukne, ya. Sing sik urip kelawan otot-otote niku mulai sakniki pindah ndamel atine dhewe-dhewe aja gawe utek. Itu ngepuki wong. Ya rumah tenan. Walladzina atainahumul kitab ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq. Kenapa tidak bisa diselesaikan? Pemahamannya beda. Kanjeng Nabi percaya kali Quran, tiyang niku ora percaya kali Quran. Fala takunanna minal mumtarin. Muhammad kowe aja nate mamang, kowe aja mamang dengan kebenaran-kebenaran Quran. Ora usah dikecerone, sing penting kowe mlaku kelawan syariat Islam. Sing penting kula ngaji, istiqomah mulang panjenengan. Fitnah sing njaba pun ditumbar mawon. Jenengan tambah-tambahi nanti malah gede. Jenengan padu karo kono, jenengan padu karo kono. Akhire jenengan dikecruk ning karo polisi, cekel ning kantor polisi kabeh. Sakjane ini masalah napa? Ngeten lho, niki fitnah guru-guru kula. Guru sapa? Gosan. Tekak kene. Wah, akhire aku wayahe ngeloni bojoku melok ning kantor polisi lho, goblok. Nyusahane kula mboten. Wis rasa mbok usus. Cangkeme mari keri Gus. Ya kowe urusan ngombe dhek, wong aku akhire kegogo. Gara-gara kowe. Akhire bongkacoan, pecah-pecahan motor, pecah-pecahan omah, cekel polisi kabeh. Masalah apa iki? Niki lho, niki metnah guru kula. Lah guru niki sinten niku kok gosan. Akhire kula kan diceluk. Karo kelakuan-kelakuan ora jelas. Wong kabeh tinggal moni Quran, tumbar suara-suara niku. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Wa adlan ku adil, sidqan niku bener. Wa tammat kalimatu wis sempurna. Hukume Gusti Allah ngeten iki, wis sempurna. Jangan manut kali kula napa mboten, wis ngoten tok mawon. Dadi lek nek fitnah ora sambut selesai. Wa tammat kalimatu. Rampung, wis kowe manut yo ngene iki, ra manut yo ngene iki. Kok kowe ra manut karo iki mesti madharat, jajali. Quran itu tegas ngoten mawon. La mubaddila li kalimati. Tidak ada yang bisa merubah ketetapan Gusti Allah. Senajan utekmu ora masuk akal. Piye Gus, wong difitnah kok ora dikecerukne. Wis wae Gusti Allah ngeten iki. Nggih, ora usah. Wa wasamiul alim. Gusti Allah luweh midhangetake lan luweh pirsa. Wis clear to? Lah nek percaya ora nek Gusti Allah sami lan alim. Makanya nafsune dibuat siap nampa kebenarane Quran. Gampang lek ngene enteng. Nggih, dadi ora sambok parani sitok-sitok. Kanjeng Nabi mau didukani wis mat umbaran wae. Rampung sampai 115. Alhamdulillah nggih. Pas sak jam. Mungkin kita atas keterangan sing manfaat lan barokah. Enandro bal-bal meneh kula tunggu sing badhe tanget subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.